Iki aku lagi nemu warkop nanggone opo iki panjang bebekan. Ngomongan kabeh. Delok babalan ketok iki. Oh, dobol delok film. Eh, UEFA Cup iki. Ngomongan iki nom-noman delok film ya nobar. Nobar-nobar babalan ta. Renang indah ta, loncat indah ta, opo poli ta. Karena ndelok bal-balan ta iki. Tapi tetep yo soccerwi.com yo. Update terus yo. Apa ae dino iki sing main wae lho yo. 20-an. Wae. Oh iya. Delokane soccerwi.com e. Iki. Sampeyan jago apa, Cak? Chelsea. Saiki piro-piro? 0-1. Menang berarti. Enggak, iki sing main jam 12, jam 11 kan wis mlaku ya. Iki sing gurung main lak pake ya. Iki bedhekane ya, bedhekan. Iki sampean bedhek Chelsea mang wis main, sing gurung main nyebut Arsenal. Piro-piro? 2-0. Arsenal mungsu apa? Kapal lho, mungsune karo lho, ngomong bakos. Wong iki meyakinkan rek wong iki. Ya Allah, ya Allah. Apa mungsu apa? Roskia. Eh? Roskla. Oh iya, masuk akal, masuk akal. Iku, Mas. Mas oi. Iku. Nanti apa Mas? Menek gak sekolah ta, Mas? Cewili tapi kuwendel yang Joko Warung Wijen. Ya apa Mang? Wijen tarta apa ya Mang? Sing bermain. Lali. Bermain nae. Iya lali. Milan. Oh Milan, yo Milan. Kayak ini sama ya. Satu sama. Gendeng wong iki rek. Tuh iya lo stiker ini. Loh, sama iki. Ya kartu buku ini. Iki, Mas. Teman sapa jenenge, Mas? Mas Diki. Diki, wis nglakoni ping pira? Dalek wangsit wis anak gunung. Apa iki? Apa-apa? Medha apa? Kok penyakit nang Zenit. Lho, pilihan aneh iki. Jago sapa sampean? Tro iki. Nek satu sama ya dua sama. Wah. Jadi podo-podo, pokoknya podo-podo cetak gol lah, gitu. Lah kosong-kosong ya uji coba. Ya. Mas, nggih. Udah berapa kali ini? Apanya? Ini biasa sing nakoni ditakoni yo. Papa, jago sapa iki? Saman sapa jenenge, Mas? Atau Ari. Duh, Ari. Iya. Hati-hati Senen iki. Ari Anggara. Saman jago apa sampean? Sementara iki aku penggembira nang ngene. Penggembira. Sambil minum kopi. Oh iya. Berarti sampean sing go film iki mang ya. Iki. Yo Mas sing pojok iku. Chelsea. Ketemu ya, Bro. Chelsea wis berdek piro? Enggak apa-apa wis. Chelsea 2-0. Wis 2-0. Saiki sih piro-piro skor e? 1-0. 0-1. Ya iki mumpung aku nang kene tak ngombe sik ya. Sampe delok skor, iki buka sampai jam 4. Sampe nek pengin mampir. Terus disutik Mas lagi. Lho mang tak sutik iki. Oh Mas, ya Mas sampean bedhek apa Mas? Mas. Sampean bedhek apa? Hiu apa cumi-cumi? Iyo apa cumi-cumi? Aku udah gorengan Mas. Wah, udah gorengan. Sampean gak ngombe apa-apa, ngiyup ta? Ngiyup ya. Sampean medhe apa, Mas? Chelsea sih unggul 1-0. Tapi pinter sampean medhe sing wis menang. Ya aku lek ngono tak ngombe ae engko timbangane lunggu-lunggu tok, Kak. Diarani pesen, diarani nyiup malan. Aku pesen Nutrisari Polo Pendem. Ya wis ya dulur ya, papa sampe sampel. Iki lagi mampir. Lek sampean kober mrene ya mrene yo, tak anteni gak apa-apa lah. Sun, assalamualaikum.